perang lereng iki mau. Repot iki. Wis aku ora rasake kepiye karo kakung ngono. Namung tolo aku karo kakung wis piye-piye wis. Angkat kung. Wah, rasake kowe. Wis upir. Omongan iki. Arek methuke si Sogol. Wingi munggahke jagung neng alas ora iso ngewangi. Lah ndalek etaete bokonge Sogol. Nanti tekan ngomah ra petuk. Ngupai tukon bensin we yo gur tak titipke. Wis tekan urung ya. Bila tak methuke neng ngomahe mbok menawa engko petuk neng dalan ya ora apa-apa. Bocah dolanan bal turun jalan. Sontolo. Malah do mlayu kae. Ayo. Oh, eling-eling bocah kebu urung pecah. Sogol ae. Titip aku wis wingi wis tekan kowe apa Gol? aku matur nuwun. Ya wis padha-padha. Mbah kakung ya sepurane wis kurang-kurang dina lagi tak titipi. Oh ya ngene kung. Iki aku ora iso melu nang ngene Pak. Cukup hamil. Mau kita telepon jebul malah diseneni sing nampa ki wong wedok. Ngene iki suarane iki. Sisa perusahaan Anda tidak cukup untuk melakukan panggilan. Oh lah piye kakung iki? Lah iki operator telepon kok sing semur mergo pulsane Mbah kakung iki entek ora kena nggo telepon Pak Joko Amin. Oh iya. Kakung sik ora jam iki. Ya wis esuk kapan-kapan kowe nyanggone Dukuwe Amin. Karo nunggu Pak PPL ki ya urung Selasa. Wis ngono kung, aku tak bali ya kung. Oh iya. Sik ya.